ilang ing panandang sayekti Indonesia merenungi pengorbanan dan perjuanganing para pahlawan. Mula nek angger malam 17-an ngono kae kaya wingi-winginane kae mesti ditirakati ben desa setiap dusun, setiap desa iki mesti ana lek-lekan tirakatan malam 17-an. Iki nggo mengenang. Ngono ah. Wah luar biasa. Hebat Pak Pur. Ayasane dheke ngono. Mboten. Wingi mboten tumuteng pundi ora. Alah nggih ngetutno para ibu-ibu niku Mas. Ibu-ibu PKK. Nggih perangkat Desa Sukoharjo Wakung. Nah, rampungipun menika sampun 5:30 lajeng kula napa ngebil bagian humas. Waduh Pak, ndak mengke berangkate jam kalih niku pripun? Wonten acara karawitan kalian ibu-ibu PKK. Nggih. Bar Mas aku Pak Pur niku wis nyuwun sewu pun pengkerawit senior teng Nganjuk kok ya isih kober-kobere napa niku kalih ibu-ibu PKK. Nggih, udon-udon Mas. Tek nggih aktif lho. Senin PKK, Rebo PKK, Jumat PKK. Mas aku kok pekekak. Kok isine kok pekekak tok lho. Niki ditibane napa Pak Pur? Pun monggo kersa dumateng kadang-kadang Wiraswarawati. Mbak Enggar. Nggih. Sampeyan jumeneng, Mbak. Ya. Nggih. Jumeneng, Sing pelok 6, monggo bebas. Monggo kersa sing pelok 6. Nggih, Napa? Setya tuhu nggih. Oke. Setya tuhu. Gandeng pun dibawani langsung bukane celuk. Nggih. Setya tuhu. Mangga, Setya tuhu Mbak Enggar. Yo. Mangga. BC. BC buka celuk. Nggih. Aku kan setya satuhu
Yuk. Aku kan setya satu Tembang menika nggih kula kintunaken ingkang tasih memonitor lumantar YouTube. Mugi-mugi saged dados panglipur lan jampi sayah lek-lekan. Yuk. Ya. Mugi antuk berkah ing widi andi kamu tansah Terima kasih Mbak Enggar. Ini malam minggu ya Ki ya? Inggih malam minggu. Besok berarti mboten ada jadwal mengajar. Mengajari nggih libur. Mengajar. Luar biasa. Jenenge Bhinneka Tunggal Ika anggota Asta Brata iki dengan berlatar belakangnya beda-beda. Wow. Jadi ana sing wis macem-macem. Urung iki sing nyepeng rebab mau sing Mas Aryo kuwi. Jadi Aryane loro ngene iki. Arya karo Aryo. Aku cocoke bingung. Kontak kuwi sing jenenge Aryo ana 5. Mula kuwi kuwi wah wis nek Arya sing rebab kuwi iki sregep banget tak kuwi. Ning Solo kuwi aku wis nyekseni ya. Pokoke tak critakne sing sregep-sregep tok. Karena aku, Arya dan Aryo itu saling menjaga aib. Jane ya wis padha mudenge jane wis meneng ngono ya.
Ora Wasirman wis pindah kos kok. Wis pindah kos. Karepeno ben aku ora ngerti. Luar biasa. Ya iki ana pamundhut mau lumantar WA saka Bojonegoro sing selalu memantau awake dhewe. Iki go memantau lewat YouTube nyuwun pepeling Slindru Songo. Pepeling. Nggo ngelingke agamane awake dhewe urip dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan budaya hidup akan indah. Oh iya. Atur, peweling. Monggo tak tuntak, yuk. Iki ganti formasi to. Oh iya.
Wah, pepeling. Pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Dadi wong sing munggah swarga ki wong sing pasrah, wong sing berserah diri. Ngono. Heeh. Mula saiki ki jaman saiki akeh wong sing sok memelintir ayat. Ngono. Heeh. Kaya ayat-ayat sing dipolitisasi. Kaya agama sing bener iki, kapercayan sing bener iki. Kamangka upama digelem mencerna ngono sejatine ora secupet kuwi. Contone tembung Islam kuwi saka tembung slamet. Ngono ah. Dadi sapa wae sing kepengin slamet kuwi berserah diri. Mula ana tembunge dalile agama ke inadin indallahil Islam, ya toh. Islam ki wit jaman biyen ki ora kok di kotak-kotakan. Lah saiki nek agama iki kaya partai politik ngono heeh. Kamangka ning kono ki maknane tafsire sing bener kuwi ora ya kuwi wong sing berserah diri. Oh ngono terus heeh. Wah, luar biasa angkitan besar karya Ki Haji Anom Suroto, maestro pedalangan. Heeh. Wah, hebat. Iki aku mau entuk laporan. Warga masyarakat kang mapan ana ing Kurgan Bojonegoro wingi awake dhewe bar sowan mrana sak kanca iki bengi iki apa kuwi kok nanggap neh bengi iki. Apa iki proyektor nyetel ning kono. Bengi iki hotel nonton bareng ning kono. Wah, luar biasa. Wingi wis sowan rono, heeh. Nah, aku ki wingi bar mayang ning kono to. Wis medun panggung. Wis medun panggung arep salin ning kamar mandi. Ya ana Prabu Hastabrata ki ora tak sebut jenenge. Cah loro omongan. Aki nguyuh lewat trek. Lah kok yo rasa-rasane aku krungu. Rasa-rasane piye? Hotel Nganjuk India to. Ora tak sebut jenenge kok ndak isin aku. Iya. Iya. Ora tak sebut nih, udah penyebaran nama baik. Aku yang ngunyuk langsung wit langsung mengu. Masya Allah. Dan maksudnya ki hotel, maksudnya kancane arep teko ki maksudnya kok njaban kampus lho. Istirahat di nuduhne. Yo terakhir yo. Bareng ngadeg kecuali Bu Parsinem. Lho, wong piyayi sepuh jumeneng ndak saru no. Ayo Dik Petrisa, Dik Niken, Dik Sinta, Mbak Enggar. Wabeh jumeneng ya. Jumeneng. Ya toh? Terus lungguh neh. Yo nembang kok. Iya. Ya iki lakone dawa iki. Hidup harus penuh warna. Woi, kebayake kembang-kembang. Miki cukup mboten? Cukup nggih. Wah. Makasih loh Mas Denny. Lama tidak jumpa kita. Ya. Bebas apa mawon. Nawa tembange monggo. Gamelan kenging musik ya kenging. Ning aja kaya wingi. Ngerok ya. Ora wingi iso
Wah, kebuaya kan nganti lakone meh ora kecandak. Ramu goro-goro setengah papat. Yakin Pak Pur niku lho. Mboten temut iki. Setengah papat lho, asli ramu goro-goro. Monggo bebas. Nggih, napa niki?
angin amidin